Yuk, ikan hiu sambal tomat. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo, prajurit turun karo sari. Ayo tumandak gawe. Yo. Roh kontok kowe. Ya. Ya. Oh, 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 oh. Ya. Ya. Oh, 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 Lintar kepengen weruh lempet nganggo blangkon ngintip para wanita kon. Ya.
Selendang benange sutra nganggo bujang anake limo ali-ali ilang matane diganti pirang larang regane hae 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 Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Hae, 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 hae.
gumurung rumah kira-kira sukanan tandang tumaga kakak mereka liru benar bersama Yosioko yo makar yo angangka karya ning projo mereka toharjo buta rupa budal lewat yo gumurung rumah kirang-kirang sukanan tandang cuma gagak mereka liru berenang bersama Yosioko yo makar yo angaka karya ning projo mereka toharjo
tata ngatur iku tambane apa ala getro asale saka-saka telomas yen wis petro atiku dadi lega aja ngono mas aja ngono kadung janji mengko aku gelo hey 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 sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame do kegodekan kae-kae rebulane yen sawang kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore getro